sepeda ya susah apa nang kene iki. Ayo ayo juga sepeda ya. Video kan 100. Piye ya carane? Mau ngawam njo ngopi. Kopi nggowo kowe. Tas utang ae. Beneran Dor. Beneran piye? Tasile dhisik Dor. Tinggi juga sepeda kan. Diku kurang. Nyarmu kapan? Ya sesuk jago bar jago kluro lho tak sahur. Tenan ya berjago kluro. Tenan. Tenan ya. Ora karo Ah. apa tuh? Tasile dhisik. Ki. Tara ora berjago kluro sahur. Iya ya. Mau kuwi arep tak ge tuku mainan lho ki. Yo anu, saya juga pedas ya. Bah, dampet. Iki terus omongan entas duit lek utang. Yo, juga pedas ya ngopi ngopi. Ayo. Panas. Redan tak nyambut gula kadung tuwa to rezekine teko. Waduh wong Pak, moro. aku tak aku sepedaan ya. Sik tak teko. Lha iki mau Sik. Oh iya, Pak. Iki mang wayahe si Mano cukup sepeda. lah ya tak genane iki mau ngono lho wayahe iki mang ngono lho. Heeh. Semayan jam piro awakmu? Karo wong iki. Tempur ya kok lali ta, Pak. Yo sampean teni ae Tak lah. tenane nang omah tak tenane lah. Bareng iki dicuk kulit tambah bedana. Oh yo sekali kok sepedaan aku. Suwe. Iki tandangane omahmu kok bersih kabeh urung? Wes, kayak iki butuh kayak jagang to, kok nyantol. Iki butuh kayak jagang. Bledas saiki sing larang ora kayak jagang. Betul. Jagang abot. Ngono lho. Delok nang TV-TV kok to, apa nek sepeda larang. Sampai. Hati-hati. Assalamualaikum. Jaganmu kok bareng kowe. Oh ya wes. Beda lah jagangnya. Nyapa. Macak ayo apa iki? Habis sepeda. Bapakmu nang ora iki? Ayo, ning omah. Apa? Arep njupuk sepeda lho nek Simo kuwi. Oh alah, yo semeneng omahe wong ning omah wae. Sire malah awakmu. Ana aku. Kan. Alah, gah. Kita tak sepeda sik yo. Oh iya, aku ya bebek Yo tak teman. Ya sini ya. Ya. Sire. Ya. Assalamualaikum, Pak. Loh, waalaikumsalam. Enak apa? Iku nenek. Sik to, pedamu sapa gedane nyapa? Mereka jagangan. Cah nggone mbae. Nyapa ngene bae? Umbuh emang dibel mbae kon rono. Wah, ngapa ngejak pedana? Wong pedahe gembos ae. Nyapa kamu iki? Umbuh aku yo digledane wong cah ngono kae piye diomong yo Aduh, angel. numpak peda ya mudine numpak peda. Yo ora ajane ya. Arep ndi? Pepedang karo yo saya tak dan dhewe. Oh iya ngono. Yo yo, hati-hati lho. Iya, Pak. Bapakmu wis teko? Wes. Oh yo. Amet. Yo yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nuwun. Sin. Monggo. Lah iki santai nih kan Mang. Awakmu dah lho. Iki lho. Arep njupuk sepeda lho Simo. Beda sing
Oh iya bener. Itu kan cara anakmu. Iya. Sepeda saiki nanti. Ini kan aku kan repot. Iya. Terus iki. Kira 20. Oh iya bener. Ini repot. Anak kamu ya. Nanti dibacaku. Oh, kira ya. Kira. Iya, petemu harus semua yang kos. Iki predae jadi kamu. Iya kok, sepeda gadekne. Tak cerita, masih ora dadi lagi nulung kanca. Wingi kan anake butuh sing yo ora. Lek cerita. Ya kuwi predae nek kuwi predae kaya dhewe ora apa-apa. Penting pokok tanggung jawab ngono lho. Batimu kakean wong ngono lah. Yo karo kancamu juga yo padha ae yo. Ora bati tangge dodolan apa ya ora bati ya ukur lah kalau Nanti omahe apik apa? Maka yo pantes dia ya. Saiki terno rono. Nah yo. Kok tak anteni kene. tak terne wong loro bareng ngono. Lah lek kono ora tak terne mesti sendiri aku norno karo Wari minah iki yo. Tanggung jawabmu jane. tanggung jawab ya aku iki tanggung jawab ngono lho. Tak bagus. Tak terne rono ngono lho. Yo, saiki budal. Wah, Noh, Terne. wis aku kluro. Iya, iya. Iya kok. Jagone busur aku kowe. Yo. Wah, lali yo. Wis dikukuro. Allah dodor. Panggah kenyehnya apa to? Yo, pot kediomo monggo kat esuk aku. Jiya. Sane. Domo Ma. pitike bisu mah kloro. Wis dikukuro. Assalamualaikum. Mak. Waalaikumsalam. Loh, awam to, Dit? Iya, Ana ngopo? menane iki lho calore lho. Bedae lho. Oh, masalah sepeda lho. Yo kae sik utuh sepeda ae. Iku duwe ora nyo. Ya butuh. Iki kasih. Anakku Kok banget duwe. Anakku yo wis waleh harus sepeda. Wah, iki bener ya 220 ya. Ya. Iki sepeda mak. Dek, tak cukupne sepeda gampang. Dek, aku ya nek nang sik. Yo no, dicae moro. Oke, mari. Cik. Apa nih nah? Yo, bener kabeh piye iki? Piye mak? Udah gembos lho. Ya kuwi urusanmu to karo Simo iki. Lah aku kae pas gaji karo anakmu kae aku yo gaji sepeda aku gaji ban lho, Din. Tapi saya kan yo kowe, aku kan kok gade kok gowo. Ngono lho, masalah gembos aku ndak ngerti kerja aku yo mening rejek ndak abang kaya ngono kuwi yo. Aku kan hitungnya karo anakmu, Ben. Kowe tanggung jawab. Beban gembos iki piye iki? Yo ndak sing enggak iki lho sing Sik. aku kok bener aku tak Sing ngene lho, Din. Botes kabeh lho ngono iki. Aku gaji namamu. Itu sepeda. Aku gaji kan sepeda, kudu ban. Lek masalah ban kan cari sing duwe to. Ana duwe. Yo sik to mau ngono wis pegel yo an kowe. Mau. Piye kowe tanggung jawabmu? Ya opo nek? Dene badhe kok kluro. Yo yo kenyeh kowe. Wah, Kowe yo ngono. Tapi apa bener to, Din? Sing kok iki beda mak ya. Iya. Kowe utekmu utek beda kan. Ora. Tapi yo sak bener lho, Din. Yo aku yo cocok ae lah pacarmu ngono kuwi yo. Yang penting aku udah sales kok aku kowe dadi wong-wong. Ya awakmu usahamu to ngurusin. Wis lah dipikir. Heeh. Yo wis bene. Yo sak ngono malah mangan amburi yo. Mangan apa? Lah, kae lho. Anakku agang diwul. Wis mateng tenan. Wes. Cocok diwulis setengah anget. Yo. Tapi jangan curang. Yo. Oh, yo.